Gusti kang maha suci ingkang maha welas kelawan asih kula aturi. Kula aturi sugeng rawuh, kula aturi sugeng Basuki kali kula para kancan. Turi mali nembe kepanggi mali kali seniki jawe nasri. Nyuwun agung ing pangapunten, nyuwun sembaring pangapura samudaya kelepatan. Pamugi kersana maklum, pamugi kersana punten. Menunggal budaya seni Minangka warisan sing para wali, warisan sing nenek moyang. Ngasri seni pun sandiwara sinar kober dipun pimpin bapak saya. Bos muda kecung waryani alamat saking Longo kecamatan Mesri kabupaten Kota Mangga Indramayu. Lindungi bapak Saprudin dewek, nyuwun doakan senyata nyuwun pujikan sejati. Nyuwun doa kang senyata, mugi Gusti di antayungi. Kumaranggang suarane kepirang sing ketebian kesilir nang angin gunung sedaya saminak seni para sesepuh. Kangge bapak panitia parkir sarang mama tuan rumah ibu tuan rumah gading sedaya saminak seni Minangkane. Minangkane bapak tuan rumah soten, bapak karjan dewek ibu tuan rumah ibu layem sing paling eman dewe. Sumangga kula aturi, sumangga kula mirengaken lelampahan waktu sepunik. Eling-eling mangkan eling-eling among puning dunya manusia ora kuasa iwal owo sing kuasa senajana. Yeah.
besuk mariangnya menganonten granan yang sasi. Serengenge kembare lima lintang alit kumalareng siti. Sewici tanah naurip mongkula karo sampean. Bapak Jarodi. Bapak Jarodi jalan, Bapak Jarodi. Bapak tuan rumah, bebut tuan rumah. Iya, Yami. Ngen melas katon melase. Ngen sayang katon sayange bae sampun lali seumure. Minangkane sing duwe. Minangka sing duwe sinar kobrek keding wong kang paling eman. Sapa Jemi? Bapak Cahya. Dalang, Mama Cahya, wong sineman dhewe. Kentun bos muda keding minangka kecung Waryani. Oh, senang Waryani, wong sing kalem ya Mia. Sampun tega selawase bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. Kentun ketua parkir keding ajalan isu umure. Sarang sing duwe andora keding andora 16 dewe. Mamae karya jalani selawase, jalani seumure. Eman wong meduluran. Sampun tega selawase, sampun tega seumure bae. Mamae karya nugelis kewanti-wanti Bapak Cahya Bapak Cahya anu bakar majikan ome keding. Coba majikan enak bariyaki anu gelis-gelis deh ibu tuan rumah keding. Turu miring mamae karya. Turu meluma mamae karya. Ajalani selawase, ajalani ningkulani. Panondari Mamae karya aja ngelamun. Ewa lele lale wa lele lale. Gubuk dubuk tengah sawah ini. Jarodi kentun mamae karya sampun lali seumure. Bos sinar kober sesepuh tegur. Sampun tega seumure baik. Ajalani selawase, ajalani ningkulane seumure. Miminawi wong kang paling eman dewek. Miminawi kantun bapak Jarodi keding ajalani seumure. Eman sayang selawase, umure mamae karya sing paling eman. Mamae karya sampun ngelamun. Ewa lele lale wa lele lale wa lele lale lale. Ngeling-ngeling mangkeling
rumingkan di bumi alam senajan rakane angkane ati tetep barengan bae. Ibu atum sing cerdas. Mimicas. Ayo. Sareng mamae karyoe keding wong kang paling eman dewek. Mamae karyo. Mama tuan aja. Ibu tuan rumah. Minangkane ibu layem dewek kajalani selawase. Sareng sing duwe andora keting. Jaluk tulung tuluni ngesapa. Jaluk sambat sambat ning sapa. Mamae karyo. Tuan rumah jalani ning kulane sampun tegas lawase sampun tegas umure mamae karyo minangkane sing duwe anggora 16 dewe ngaturaken matur kesuwun mamae karyo sing duwe anggora 16 wong kang paling eman dewek wong kang paling sayang dewek mamae karyo ajalani mamae karyo sampun lamun ora kelingan ning apa-apan ya kelingan ning cilike dunuk mayang awan kaya kebayang ngen pengerasa keimpi wong deman kelingan baik mamae karyo kantun bapak jaro dia ajalan ini kulane bapak jaro di kangewo sareng mama kerjane keting ibu tuan rumah minangkan ibu layem dewe aduh minangkan kang bayari mimicas dewe sesepuh tegur wong tegur eling eling mangkan eling eling amung puning dunya ya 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 aduh mama tuan rumah nyebut tuan rumah lumbu darat ngejentul bari pikiran iya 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 ngadoa doa kenangan indah masih kelingan kelingan waktu masih bareng wong loroan mamae karyo ngomong sumpahkan arepan eman madu janji bapak jarodi ning tenda biru losaran
nang apa sekian langkah kabare bapak Jarodi calon tuan rumah sun arep nyusul aduh isin marek kayang keneng wong demen kelingan bae aduh angel pisan bapak jaya mata digawah turune tendak biru losara jadi kenangan waktu janji bapak Jarodi karo sampeyan calon tuan rumah dewek tendak biru losara kang dadi saksi selawase kula ora bakal lali sepine ngalan ulan ramyang ramyang uripe gumintang kremajege ombak laut losari nikono mama Jarodi wong loro memadu kasih langite mandung cuaca mendukung asrat beli ke Bandung demi cinta sampai rela udar kelung kian bingung ningati rasa kayung-yung ingili wis diganti awan bening suket limunan bapak Jarodi kumbang jalan nesep madu langsung ilang bengi wis diganti awan bening suket welulang mamai karyo nesep madu mamai karyo langsung ilang gadis gadis kang rupawan bun asi pinggir dalan sepien mawis ganti pasangan langite mendung cuaca mendukung asrat blik ke Bandung demi cinta mamai karyo sampai rela udar kelung kian bingung ningati rasa kayung-yung bengi wis diganti awan mbuneng suket limunan kumbang jalan nesep madu langsung ilang bengi wis diganti awan mbuneng suket limunan kumbang jalan nesep madu langsung ilang gadis cantik kang rupawan umbar cilik pinggir dalan sekian mawis nanti pasangan
Mas. Siapa aja? Hah? Kang Ewok. Kang Ewok. Kang Ewok. Hah? Kang Kasan. Kang Kasan. Kang Kasan. Wong Bojong. Duwe temenan. Wong duwe rati. Woye woye. Kang Ewok.
lagu kembang turi Anora 16 Mama Karyo kembang kembang turi anak pastel diwadahi trombo anak pastel pula dua lagi sering dibebodoh pengantin curiga Arjuna tiris sampean ala apa ya yuk pengantin biasane eman wong bojo biyen kaya kemang-mang wong bojo disukui mangan ora gelem dipangan anura 16 bengi ditawani boro-boro Anura 16
Bismillahirrahmanirrahim. Jabrik ngamuk. Jabrik ngamuk candakan. Jabrik ngamuk. Ole. Jabrik ngamuk. Iya. Iya. Alam merengjang
kaya mangan lingiling mangan eli rumindang di bumi alam manusia ora kuasa witeng tresno jeluren soko kulino wanawani wanop pisan singwani singwani pasti dueni jalan sutra nirpalendra daya tur salam pamirsa wilujeng kepanggi wilujeng kepanggi mali sareng seniman seniwati manunggal budaya seni Minangkabau warisan sing para wali warisan sing nenek moyang Jarodi Minangkane bapak calon tuan rumah dewek kantun ibu titine gedi wong peningkiran kang paling eman Miminawi ajalali sampun tegas lawase sampun tegas umure sampun lali selawase senajanan senajan kulai beribakan lali aja lali kang ewok aja ngelamu mimi cas sarang mimi namanya keding orang lali umure Minangkane kang bayari mama saya dewek kang paling eman Miminawi aja ngelamun kantor mas teje keting wong kang paling eman selawase kang saji mas teje sampun lelik selawase aja lali ning kulane senajanan dilali-lali bisa lali dilipur ora kelipur kang saji sampun tekan seumure sampun teka selawase sampun teka wong meduluran sampun teka selawase jenani sampun nani selawase kang ana kedhi minangkane sing bekas bidewek aja lali selawase Mama kerjaan
tega seumure sampun tega selawase bae miminawi mimi titik wong pening kirane keding ajalane minangkane jalan mamat tuan rumah dewek minangkane wong pejirikan Mas Teja sarankan saja keding ora lali layung sore padang esu katon bae seklebate katon bae seklebate papan jarau diaja loh digawe namun kantun mimi titina keding ora lali lali seumure sarang majikan omek keding ora lali minangkane sing duwe kasbi dewek kajelok digawe lamun mas tajakan ngasih aja lali seumure sarekang saja keding aja lokti gawe ngamun minangkane sing duwe andora dewek kang paling eman sambut teka selawase sambut teka ora lali selawase kula ganduli garap sapa Mas Teja kang kurambatan yen ora Mas Teja Mas Teja keding ora lali kang ewok mamat tuan rumah kang bayari minangka mama karjan dewek kang paling eman mama karjan sampun tega jalari seumure calon majikan minangkane mama jarodi kang bayari kantun mimi titine keding wong pejerikan kang paling eman bapak jaya aja ngalamu sarang kang ewok keding jambuan lawas boleh masih keningan mimi cas kang bayari pedok korek ning blumbang wong siji di patung-patung sapa nandur pasti ngunduh sapa duwe pasti ngunduh Mas Teja kang sajie keding aja nong digawe lamun saji soten sing duwe antara dewe kang ekok aja lali selawase kang ewok kang bayari katun mimi case keding kang aja li mimi nawi aja ngelamu kembang erang nelaken bare sing kari nyawa sesepu tegur aja lok digawe namun ketu papa panitia parkir keding aja ngecang piring cilik piring gede piring gede kanggo wong tandur tiadang adang mimin awi sing awi cilik barang gede keduwe
batur lapit gunung megalaran nolong sama badan suici meler ke desa bakanda wong siji gawe putek selawase mama cara dia gede sarang kange wong gede kaste jajalani ajalani selawase tukak cantik besar ngandang asing model apa tengar mangsa burungan ciri wanci baca diri wis tulis ke kawan janji eman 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 ewok peduluran macam tega ning larang ora tega ora tega selawase baik mama tuan rumah minangkane mama kerja ibu nawi aja lali ibu nawi gading aja lamun wong alamun rusak badane eman eman wong peduluran tega ngara ora tega ora tega selawase mama nadi kang paling eman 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 wong meduluran sabalilen sabarilen sabat toya aja ilok pegat balen mantek mentok mantek mentok enang pekaya layung sore padang esuk keton baik masuk lebete bila panjang tambah saya pengen merutu madangi
menuju merapat sepat pegetan gila. Jarum jam pentas berputar dengan cepat. Sang Bagaskara sudah terbenam di ujung barat. Pergantian munculnya Sang Kartika Catra yang berada di Cakrawala, yang menyinari dunia Panaparca pada gelap gulita. Tidak ada suara apapun, namun berkicaunya burung-burung di dedaunan, dihiasi dengan angin yang menerjang sukma, sehingga merubah perasaan, menggugah rasa semangat kita semua. Bapak Tarjan, Ibu Layut sekeluarga, dengan dihiasi lampu berkelipat, hilir mudik kesibukan Sang Panitia, sehingga malam ini instrumen talia mengisi di suasana petikan jari jemari yang sangat lincah, yang dipetik oleh Jaktabo dan kawan-kawannya, menghiasi, mewarnai malam ini. Kembang latar Bapak Tarjan, Ibu Layut, sinar koper yang akan menghibur Anda sekalian. Untuk itu, sinar koper malam ini akan menyuguhkan sebuah cerita yang judulnya Siluman Asem Rungkat Histori Misteri Desa Krangkeng. Histori Misteri Desa Krangkeng. Cerita ini naskah skenario ditulis oleh Bung Papi Wartaka, namun diolah dan digubah kembali oleh sutradara Sinar Kober yang penuh kreasi barunya. Siapakah dia? Bung Raden Jamat Jamaluddin. Cerita Siluman Asem Rungkat. Dalam histori
misteri desa Kerakeh. Cerita ini salah satu cerita legenda bersejarah. Puluhan tahun atau ratusan tahun yang sudah silam. Namun insya Allah akan disimak dan dijabarkan secara singkat. Cuman pementasan Sinar Kober pada satu malam. Mudah-mudahan masyarakat Pabean Ilir, Blok Tegur dan sekitarnya bisa memilih dan memilah mana yang baik. Mari kita petik, yang nista kita tunda. Cerita ini akan didukung dan ditopang oleh pakar-pakar seniman dan sejiwati Sinar Kober yang sudah berpengalaman di dunia seni sandiwara. Namun apabila pementasan atau jalan cerita yang Sinar Kober bawakan pada malam ini kurang berkenan di hati Anda sekalian, al insanu mahalul khata'i wa nisan. Aktor dan aktris sekaligus sutradara sebagai manusia biasa yang tidak lepas salah serta dosa. Saya pribadi Ayo Sutaryo sebagai presenter Sinar Kober, apabila ada salah-salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Untuk itu, yuk kita bareng-bareng saksikan, menonton sampai pagi, babak demi babaknya, bersama sang idola Anda, Sinar Kober, menghibur Anda lewat judul cerita, Siluman. Asem, rungkat dalam Alkisah Histori Misteri Desa Rangkeng. Ajak lalen karo Kang Agung sing duwe gelora buana mi sing bangkir mi sedulure Bapak Ayo. Daria, mamae Pipit, si Mejasi, dari si Kambi. Kumerenggang suarane, lamat-lamat gamelanipun kepirang sing ketebian. Kesilinang
gunung kang menembus sing waya sepi sepi ngepamri rame ing kawe sedaya sami nakseni sedaya sami ora mati nyuwun agung ing pangapunten dumateng para pamirang sedaya kantun mama kue keding orang lali seremas teja keding kang paling eman sarang mamaku papiane keding ajalok tiga weng lamun saperangkat desa papiane nire keding orang lali kantun papai nandie keding sarang papai karyo sing duwe andoran 16 dewe.